luar biasa. Wilujeng dalu selamat malam wong ayu. Wilujeng dalu. Wah. Selamat malam Mas Akbar. Ya. Wah, semakin hari kok semakin cantik, semakin hari kok semakin anggun, semakin hari kok semakin mempesona. Masa. Loh. Bareng dilem kok iso ndebrat sone lho. Lah iki ngono kesalahane tukang son, Mas. Kok iso kesalahane tukang son? Lah iki gara-gara mikir. Oh, dudu soal panjenengan mikir. Mikir, Mas. Mikir nang apa, Mbak Yu? Mbok iki ketok kok kaya ngedel. Wingi. Nah, gimana Mbak Manuhara? Lama tidak jumpa kalian panjenenganmu. Kok iso malah beker nih lho. Kok beker iki jajan iki Mas. Mboten nggih, wong anggune anu. Makasih. Feminin. Masa Mas. Yo, feminin. Oh. Iya. Lho, sing nonton jenengan sing ngenteni jenengan banyak kaya ngene lho. Mungkin kenyek apa piye to Mas? Lho, kok sampe nyek iki lho. Lah wong sakmene kok banyak iki lho. Maksudnya akeh ngono lho. Lah ya wong to. Uang, lha yo akeh iki banyak bahasa anune, bahasa Indonesiane. Menika bapak-bapak ibu-ibu senes banyak Mas. Lah, Lah kok dikrutuk wong sakmene bane lho. maksudnya banyak kuwi akeh ngono lho. Iki banyak kabeh. Oh banyak oke. Loh, maksudnya iki Ternak. tidak sedikit. Nah, Jadi banyak oke tidak sedikit berarti ternak. loh. Kok ternak lho? Maksudnya wonge akeh. Wis ngono ae wis. Oh berarti dudu wong oke. Iya to Mas. Maksudnya yo sak menike sawangan dhewe wis ngono. Mereka ingkang rawuh bapak-bapak saha ibu-ibu. Ayo. Ngono lho Mas. Heeh, bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, kok sing ndelok kok banyak iki kok. Iya. Mosok banyak enek sing jilbaban. Banyak kreasi. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika teng desa napa? Desa Talang. Kata kami sosol. Desa Talang. Desa Talang nggih. Desa Talang. Inji alhamdulillah. Bicarane bersih desa atau sedekah bumi. Sedekah bumi. Heeh. Derek ndedonga mugi-mugi desa Talang pinaringan selalu warga masyarakatnya rukun. Amin. Sedaya warga masyarakatipun panenanipun melimpah. Amin. Dan Pak Lurah ingkang pundi ngapunten. Lho Pak Lurah ndak wonten pundi nggih kula. Asmane Bapak Lurah napa? Bapak Suparlan. Bapak Suparman ingkang pundi ngapunten. Lho, gagah gede dhuwur keceksa. Aduh, dewa Mas. Dewa. Gede dawa. Senenganku. Tenang ya engko nek wis Pak Parlan umpamane Nggih. jumeneng teng panggung sampean aja kecewa. Lho lha napa? Lho mergo gantenge tenan. Sak rombongan kanca-kanca sahabat iki nom-nom ketoke cakra-cakra ketoke bagus-bagus. Ning nek musuh Pak Parlan ora ana sak kuku irenge. Masa Mas? Saking baguse. Lah nyuwun petuk iki. Di papak lho. Sik Mas. Nah. Alon-alon dhisik. Oh, ngono ya. Ingkang kubari sik sampai jam 5 esuk. Wes. Kok iso men lho? Lah nganu mbaturi wong bakul sayur. Ya ora kok iso. Inti alhamdulillahirabbil alamin masing mirsani ya Allah. Wah, tenan Sing nek. iso lengkap padha madhep rene kabeh. Iya no. Sing pikir kono sak madhep rono Mas. Lah kok iso? Nguyuh. Lah, nguyohe rasa ngomong. Lah piye lho? Nguyuh ki penting lho Mas. Lho, kok iso ya guru nguyuh? Nguyuh rambune pesing kok yang penting-penting ning lho. Ambu-ambu Mas. Lho. Ya maksudnya secara adoh wis mambu. Pambela kok ya ngambu nguyuh barang lho. Ya kan pasilian ben Mas ngompol. Oh, monten. Mambu besi. Apa karo numpat nguyuh ki iso dadi penyakit? Kok iso? Lho, iya iso to Mas. Heeh. Mamula Mas aku nek nguyuh ki ora tau tak empet. Oh. Tanggal paling lapangan mereka ana kamar mandi ora bingung Mas. Kok iso ora bingung? Ora bingung. Heeh. Ana truk cason mare tak uyoi. Beli nguyuhe ning truk. Nek truk ngadeg ngono ae ning ban. Oh. Lah kadung metu lah kok truk mlaku Mas. Lah terus bareng truk mlaku piye sampe? Lah kok tukang son kuyuan. Nyapa? Lho, uyuh karo mlaku iki lho. Lho makane Deni kuwi nek cinta karo aku gara-gara kena uyuhku to.
Sik penonton ora mudeng Deni iki sapa? Operator shot kuwi Operator son. Oh duda niku. Dino Mas kuwi. Ngangune. Sik to, biar tidak menjadi fitnah. Apa? Wingi kan kula tanggapan kan Banyuwangi. Alah ra kerja akuan. Lho, mboten ngaten perkawis mboten ngaten. Heeh. Kok Deni kula jane sone ora jak. Heeh. Ngajak Deni tok. Kok Deni niku suwambat ten kula. Piye? Kuwi lho, manoharai telepon aku ora nek bare. Ngene iki anakku yo risih wayahe nyambut gawe. Wayahe nyambut gawe diganggu. Muni ngono. Muni ngono, Mas. Operator son niku muni ngono. Oh, lambe terus ditapuk. Padahal kuwi Mas, diseni aku. Ndak toyang telepon aku, ndak toyang telepon aku ngono iki Mas. Malah nek ora nek kaca malah dithik ngono. Heeh, Mas. Lah kok omong nek kaca Malah kene ngepapi barang-barang kuwi lho Mas. foto dikirimke sampean. Foto nindas ngono ki lho Mas. Motor ndase motor yang ndas. Iya ndase kalau dhewe. Iya. Ono yo ndasku. Mangsaku kok piye? Iki timbangane apa ki jenenge klantur-lantur. Kantor-kantor? Aku kan urung kepangan karo Pak Lurah. Iya dong. Karo warga masyarakat kene karo pemerintah kene. Mbok menawa nek Pak Lurah ki mengke enek apa ki jenenge mengucapkan apa-apa untuk warga masyarakatnya gitu loh Mas. Piye nek dipun dawuhi. Nggih. Pak Lurah niku minded nyanyi. Oh, ngoten. Memiliki suara emas. Oh. Berarti Pak Lurah wis pengendikan nang kula. Pripun? Aku katek siteng nek bintang tamune Mbak Malhara luwung rasa wayangan. Nanti kaya ngono bot-boting leboti sampean lho. Saestu Mas. Wah, domongi kok. Ayo sonek ngono dadi sepoti mawon. Sepoti apa ya Mas? Lah apa sing cocok karo Pak Lurah sik? Pak Lurah iki Wong piantone iki kalem napa piantone iki kalem napa sigrak? feminim. Oh, feminin. Cool. Anu Mas. Mataram. Tak nganu tak jempute ya Mas. Sebutan. Monggo Mas Arya. Pinanganten kekalih Awake dadi manten Pak Lurah. ingkang kakung Pindha Bathara Kamajaya, ingkang putri Kadya Komodo. Para ratih. Umindak lon-lonan sang temanten. Ingkang kakung luruh Jatmika, ingkang putri kados mentok dobolen. Sik to, Mas. Urung manene lanang wis nginger wedok. Oh. Pak Lurah
Kantor akan wilujeng dalu Bapak. Saling rumiyin to. Cium kok ngayam. Bathoke derek. Batuk kok. Kok malah didukung boy. Ah, Pak Lurah iki bathoke lho nek tumatan ngene lho. Dikira aku banteng lho. Pak Lurah iki Mbak Mano, dalem. pedake nempel batuk iki lho. Ben ora apa-apa. Engko teko omah ben dikontur jaba karo bojone. Dirapino. Ini piye iki? Ceritane piye ngono gak benar. Allah. Pak Lurah. Dalem. Kok kok melok nyetrum lho. Ketoke Pak Lurah iki piye ya senengane banci. Kandane nek ngebut jenengan ra irama. Ngapunten Pak Lurah kula lapis mboten nganu mboten duka nggih. Mboten. Kita ngapun. Limo apa? Aku iki lak ya malah wedi dhewe to. Mau Mbak Mano nek merintih feminim lho. Lah kok iki mau piye, Mong? Pak Lurah. Ayo, Iki piye, Pak? Ceritane ngono kok jenengan pikantuk peranakan kayak begini. Ranaan ya Allah. Nesu nih kon aku marah. Ya aku marah. Dirayu. Iki kok nak gak iso menenge awakku ya. Ngene kaya ngene kok jare peranaan iki lho. Dikira aku wedhus. Wong iki bot-bote aku watuk film ya tak budal. Iki demi jeneng. Ini jenengan kok. Alhamdulillah. Masa nek mau watuk film kok alhamdulillah iki lho. Ya timbangan jenengan gak iso watuk, gak iso pilek terus piye? Nggih, Kang Mas. Berarti Dik diparingi watuk pilek Dik termasuk Urip. Iya ta? Jadi nek kok gak iso watuk film berarti kok mati. Iya, seperti ya. Piye? Nah, persis kaya sing tak omongne to. Bagus, feminim, cool. Kul gede dhuwur. Gede dhuwur. 1 meter kotor. Tapi Mas, Tapi. Pak Lurah Disayangi oleh masyarakat. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Alhamdulillah. Niki nggih pun badene purna. Ojo purna sing engko nek purna sing nganggap wayang sapa? Ndok lah make iki strategine Pak Lurah kok. Dadi purnane nek wis arep anu nanggape wayang nek wis arep purna. nak wis purna tak tanggap dhewe. Wah, iya. Oh, jenengan tanggap piyambak Kang Mas. Jenengan tanggap teng pundi Kang Mas? Engko petunjuke Mas Dewi. Oh, ngaten. Oh, niki germone Kang. Mestine ngono. Nggih. Mosok arep nanggape dadi gerboni. Lha tenang lho, ngapunten. Kados pundi? Kula tak takut-takut ini serius kali Pak Lurah, ngapunten Pak Lurah. Ya karo gendeng no. Iya, iya Mas. Tas ini kok piye kok. Lho, Iya. tasnya bocah. Iya to. Bocah napa Kang Mas? Rodok semua apa wi? Sudah dan Lha kok ngaku dhewe. Wayang. itu umur 8 lah. Untuk itu turun tukul. Copi. Mas, Wah, masa ini dari tukul, copi. urung tukul lho Pak Bano. Piye jar dimut piye jar urung tukul lho untune. Senengan kula niku golek bojo nggih sing dereng wonten untune ngeten iki. Malahan. Oh. Padahal nek ngemut kerik. Padahal ngemut permen. Permen bisa kering, heeh. Menika acaranipun napa Kang Mas? Alon-alon riyen tasik pemanasan aja kesusu. Antaranya apa? Dua lagi. Dan aku sama kasih wayangan loh gitu. Jadi ulah piye Mas? Lah acarane apa nang sing kok wayangan? Apa iki? Oh, Ngapunten
bapak-bapak ibu-ibu mereka acara libur menapa? Loh ngantenan nih Pak terus ya. Mereka acara libur apa? Loh ngantenan nih. Oh nggak ngantenan. Kenapa ya bisa loh Pak Lurah ini Nganteni sinten deh. Nyanteni sinten? Loh Pak Lurah. Wah, mengkhianati Mbak Manu nanti. Pak Lurah sinten? Pak Lurah Suparlan. Suparlan. Iya. Keliru pripun? Pak Lurah? Catur, mau jenenge Pak Parlan. Ganti. Nanti boleh boyo. Nggih, Pak Lurah. Derek ndedonga mugi-mugi panjenengan selalu diberi kesehatan. Amin. Pinangangan panjang yuswa. Amin. Selalu sehat, selalu kuat menghadapi warga masyarakatnya. Kuat apa? Loh. Kuat Ngomong masalah. ngomong masyarakat menghadapi semua masalah itu lho. Ya penampanan ini lo kuat apa? Lah penampanan kuat apa? Kuatnya ngriki ngono lagi. Elah gayane dirancang asalting. Iya. Kok kecuplok gini barang gitu. Ya iya. Mbok yo sing ngene. Iya. Coba pilih wonten pamundutan lagu napa Pak Lurah? Apa kan kagungan lagu. Oh, mboten kagungan. Ya bener orang mencipta kalau maksudnya gitu. Dia Pak Lurah itu tidak mencipta makanya tak ini bukan kadukan lagu. Ya bener. Pak Lurah ki yo nganyel wong lho. Kok sama yang ini lho? Bodo kowe kanyel kok gak neng jenengan. Ya ramu lagi. Ramu dia Ibu guru lah. ki kamu ingkang pundi Ibu? Oh, ngoten. Ibu ingkang pundi? Oh, ngapun. Ibu ingkang pundi? Dia pakai betul coba. Wes belanjane kebongkar nih Mas. Ketoke bojone oke. Nah, iya. Ngapunten Ibu ingkang pundi Bapak ngapunten. Oh kula. Nek bojo lurah iki bengkok oke. Oke. Mas, Bongkok. bengkok. Enggak, mesti parahe lho. Ora lah. Iki wae wonten pamundutan apa sambung ngaji dalu. Iya, ada. Jenengan sakit Kang Mas. Napa Mbak pilih wonten pamundutan? Orang apa sagete? Kok dereng sakit kok. Oh, dereng sakit. Dereng. Nggih pun jenengan dereng sakit. Niki lho mriki tapi mriki. Iya, bener. Lagi mriki mboten napa. Nah, tapi kula pirsani kok dereng-dereng. Iki apa? Maksudnya kan bar tiba terus tak delok luka. Udah, bodohin. Alhamdulillah. Tarik napas. Jadi apa kok matur alhamdulillah? Lho, Diparingi apa kok alhamdulillah? iki menapa kok nek disaweh. Ngoten lho. Bodoh gak? Atake yo keri pisan. Aduh. Lagi piye Mbak Manu iki? Aduh, dapur. Non? Aduh, Bon. Ngebon muni sapa? Utang nih, Bon. Masak gal. Utang nih, Mas. Sak nih, Bukan Mas. pulau kata kali ini. Mbak pilih wonten tamu. Ayo napa Pak? Rasane napa? Manggap napa? Oh, Dan kok dan gitu? pemanasan kok dangdut yang mungkin yang pun panas. Rok. Gandut mau marok. Muncak rock, Mas. Training mawon. Masane jero Pak. Muncak. Weh, maksudnya Keroncong. Oh, keroncong. apa? Napa? Napa-napa, Pak? Ariati. Kleru gila benari. Apa lho kok maruk lho? Haryadi itu jadi. Hati lho. Nyapa? Pak Ariati tidak memiliki. Nah, di Pak Haryadi kamu di Pokoknya Pak Ariati. Oh, Pak Ariati. Pak Deso, Pak Ariati tidak memiliki. Pak Haryadi, Pak Deso tidak beri kali Pak Catur orang ini nama betul. Ini Pak Catur. Kali Pak Catur monggo. Heeh.
dipun sepati mboten? Ya no. Sepati. Ayo to. Ayo. Cakilane Mas. Nek piye kuwi? Cakilane yuk. Kemuda. Oh. Ya mudah. Masa oyak-oyak to. Udah namanya ngantuk. Iya Mas, aku rasanya kok diuber Satpol PP. Lah nyapa ya? Enak sekali kalau bae wong ngene. Ya, gue sing sepi kok. Mik satu-satu nduk. Ayo. Menika komposisine sampun pas. Nah, sampun. Sampun? Hmm. Alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu. Pak, Sugeng dalu Pak Mandala. asmanipun Pak Catur Haryadi. Pak Catur Haryadi kuwi dalem. Joso. Josone pundi, Pak? Joso Kidul Pasar. Jasa Kidul Pasar. Engkang setunggale, Pak. Keparengan asma sinten, Bapak? Ingkang Sardi. Kuwi dalem? Halo. Oh, talun. Ini wayangan, Pak. Wes, wes ta. Ini aku. Kok lagi sampean? Dudu. Ya sapa? Pak Tomin ya. Ya ora apa-apa jenenge. Bapak wis dulur akeh. Dulurnya banyak. Ora semangat sing. Alhamdulillah nggih, Mbak. Nek saged tahun kacung sana agak Mas Akbar mulai nggih. Nggih. Duh. Ya sana. Mas Akbar sampun. Oh sampun nggih. Pak niku pancen bergilir. Harus adil nggih Pak nggih. Nggih no. Sing penting tiap tahun agak payah alhamdulillah. Alhamdulillah. Sih, buat pilih wonten kata-kata napa monggo Bapak. Kata napa? Oh sampun. Oh, derek mawon. Derek mawon. Buat pilih wonten pamundutan lagu. Heeh. Pak Lurah ini lho, Pak Lurah ini ora. Kene Pak Lurah Pak Talang kene. boleh nyanyi Pak Talang. Dalah. Pak Talang. Monggo Pak Talang. Pak Talang mungkin mawon, mriki keri mawon. Kang Mas, kok usah dicekel niki makane jenengan ngomong ae. Ya saya mau sudah gawe kok malah repot. Besok kan ini masalah ngundane wong. Lah kok mbok lugone kene ya dadi notane wayang ngono ya. Kersane Mas, kersane ben nganu akhir dhisik. Monggo Bapak. Oh, derek mawon. Mbak Billy wonten pamundutan.
Kenapa Pak? Pak Talun. Kenapa Pak? Dulu nggak Pak. Oh, ora dunuk sebetulnya. Wis manut mawon. Wis Niki wayah sinten? Napa? Niki wayah sinten sing derek? Loh, wis dengan seno. Napa jenengan Kula nek rimawon kula gemoni. Oh iya. Ayo yo anak-anakku sing ayu. Saya asli Talun. Kok Talun? Talang. Ayo yo, ini yo. Kok Talun ya? Dua nggih, dua. Dua. Satunya sinten? Ayo kali Mbak Yovika. Mbak Yovika ayo berdiri nduk, nah iki ya banji iki, Pak. Asli ya. Nanti aku tau roh, tau roh. Mana nduk? Aku mau nanya urung ana bukti ini ya urung ngomong. Sebelah kono. Sebelah kono kayak bikin yang kono. Ning anu, napa niku Mbak Mano pasrah bawahan kali jenengan gitu. Oh gitu. Mobil wonten pamundutan Bapak napa? Napa nih? Lah iki malah sing nyuwun malah mbok antrene kene iki to yo. Kapok. Sing nyuwun malah mbok antrene. Jadi kan pengen berdiri toh. Makanya minum kopi Satria dong. Dadah. Monggo ya monggo mriki Mas. Mbak monggo mriki to Kang Mas. Ora kok ya lesu. Mriki Kang Mas. Sampe gak teko aku Mas. Mbak Mano harap mau nyanti. Aku nyontek bae. Mriki lho. Kok sampe mikir-mikir nek tiba. Mriki Pak. Jenengan iki bagianku. kok kayak gitu dong, Mas. Nek Kang Mas monggo. Lah untuk minta ya cuma nilai Mas. Nenek boy. Apa Mbak Mandara iki? Sing cocok. Panggonanipun apa? Iki mau ana sabu mandi dalu. Keri. Heeh, sik. Sigra. Oh sing sigra-sigra. Nggih, Pak nggih. Iya no. Saya tak waca iki mau dadi ati. Ana poda kuning. Sesuk Lho, kabeh sesuk ya. Omayane bengi iki kok iso. Ninggal katresnan. Nah, iki lho tadi. Ninggal katresnan. Apa Pak? Pambutane napa? Monggo. Terus kok ditinggal dah, Pak? Nah, kaya cek asal. Iya, iki ngejak piye, Mbak Wano? Nyuwun lagu napa Kang Mas monggo? Kata kenalnya udah ditinggal. Oh, ngoten. Nggih napa? Lah monggo. Kasih monggo. Napa Pak? Monggo to. Manut. Oh, warga masyarakat manut pamurite terus e. Oh iya, anu ditarik warga masyarakat Mbak Wano. Ninggal katresnan napa-napa Bu? Napa podang kuning? Oh, podang kuning. Ninggal katresnan podang kuning. Piye nek nyetel kaset aja bisa. Kat ninggal katresnan apa nggih? Kali-kali dituruti. Nggih, Ya, ninggal ya, katresnan nggih. siap. Nggih. Oke, ini katresnan. Langsung mawon nggih, Mbak Wano. Nggih, Mas. Ayo, monggo. Garapipun manut kanca-kanca, ninggal katresnan, menghibur warga masyarakat Talang. Tatike, iya. Hey,
Bang. Hah, jeno. Toh, Podang sing ta? Dereng, sing dereng atur. Padha sedekap ya adem ki lho Mas. dan nyanyi podang kuning lho. Pripun Mas? Nyanyi apa? Apa nyanyi apa? Nyanyi podang kuning ya? Ah, podang kuning. Podang kuning. Nggih. Podang kuning apa? Kok gedang kuning. Podang kok gedang. Mbak Manut, nyanyi terakhir ae. Ada Pak Lurah. Terakhir mawon kali Pak Lurah. Oke, sithik-sithik ya. Sini dhisik ning sakne dandane awet isu. Wis kok karnaval ya. Sing ngurung sapa Mas? Ayo, Ayo berdua ya. Seperti saya dong, seperti saya. Seperti, Mas. Ya, ya. Baru dapat aja. Halo Mbak Aulia. Wilujeng dalu Mas Akbar. Halo Mbak Ranger. Wilujeng dalu Mas Akbar. Ya wis berdirikan sing sabrakan. Tenang, iki mau ya karo Pak Lurah kok diparingi nyeket. Alhamdulillah. Terus mesti ya karo Pak Lurah. Jadi matur nuwun ya Pak. Mugi-mugi Pak Lurah tambah sehat. Amin. Berkah barokah. Amin. Tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Mengke kali pulang ya Pak, mesti kalau dijak malih. Mungkin kalau gantos. Aku dijak Lurah. Mana susah. Langsung Kok Mas. bukan Bapak? Aku bisa Oh, Kak ngomong Manu gantos itu ya. tidak mending lho. Non. Dijak seset tebu ya ora apa-apa. Nah, Yo dicak tanggapan lho jangan. besok Mas Akbar. Besok dengan dia tulis Mas Akbar. Pokoknya kayak dalange Mas Akbar dina tamune ora manara sepi. Sapi. Oh niku jibat kula Pak niku. Tapi kok kendara Mas itu sing jenengan pamer ini kok boten ngeten iki to. Sik Pak aja bingung kok. Iku dikitane lho iki. Iku dikitane lho. Piye Pak? Piye Pak? Ya, manture jenengan kok jadi manuk hari kok ngene lho. Lho, manuk haran iku wonten artine. Lah jenengan tanggap artine napa? Manuk haran iku wonten artine. Artine napa? Manuk yang dipelihara. Oh. Jenengan pengen ngertos manuk kula. Maksudnya manuk isih ning omah. Ning omah. Pripun? Lah ada lagi loro. Pak iki lho, Pak satu. Ayo njok Podang kuning ya. Podang kuning pamilikanipun. Anu sik langgam sik wae. Sik. Kula balik sampe Pak Lurah. Tanggal to? Pak Lurah ngapunten, niku Pak Catul kali Pak Pak Talun Pak Talun menika kok diundang niku badhe diken apa? Sik mikir. Alah bosan kok, bosan repot-repot kok yo disetok. Aduh, kita Pak Lurah iki nyanyi mantan banci. Lah kok wis pasang ngene barang iki lho. Aja Pak kersane aku mawon iki, Pak. Uang anu kok diwajibkan nyawero jadi. Nyawero to. Bosan-bosan lho, Pak. Oh, jenengan ya. Tiang seni iku mboten nangsal perkara duit iku. Saru. Saru nggih. Luwih sarune nek ora nyawel. Ya, iya. Ya podang kuning. Nggih podang kuning lho ayo. Buka cok anu langgam sik. Ya. Maka Pak Aul Dipun bawani mboten nggih. langsung mawon. Langsung mawon. Masalah Ya. Ya. Esok awan
Pripun tak numpun? Saya. Oh, pintu tak mampu. Mumpun tak repot-repot ya rapi nak karo Pak Lurah Lintune. Oh, nopo to, Pak? Oh, ngoten ya Allah. Mumpun sarepot. Sedaya nuwun kula tungane muga-muga panjenengan munggah swarga nggih, Pak. Pengen munggah swarga mboten, Pak? Mboten. Oh, nggih pun. Pak Lurah ini mau nyanyi, orang nyanyi tak? Orang nyanyi. Orang nyanyi. Jadi dia pengen munggah swarga. Malah jadi laris. Laris. Banji ya kok modal ini selaris. Konsaku kok sampeyan sing rembang apa? Mereka pamundutanipun. Loh banyak tadi sudah saya sebutkan semua kok itu. Sambung wanci dalu. Boleh. Heeh, hati-hati ya itu. Monggo bebas mawon. Semoga nuwun nggih Pak, mugi-mugi saya kebar rezekinipun. Amin. Aku tak kayak gini kok bopek. Wis ora. Lalu tak kayak bojoku yang Sama. Nanya yang, ini aku tak andumi kabeh Mas. Oh sing ibad to? Ya sayangnya. Oh sing operator sing ibad. Hari ini, nah ini didom-dom Pak, mugi-mugi rezeki ini saya kata ya teman. Iya. Nah ini bagianku. Celengan. Oh, celengan. Nah, operator saya mah gak kayak iya. Tetangga Mas aku. Iya. Lu pengen sesuk sanggulan. Apa semuanya belok ya? Sambung wajib dari dipun bawani boten. Boleh. No ben nang suarane panjenengan kok iso. Polisi Mas seperti aku. Ora undangan iku. Kok kayak polisi. Boten Pak, kula boten Pak. Boten kula boten tembuyangan. Sambung mati dari kancane kok piye? Siapa? Lho Victor. Oh, saya. Ada Mas Victor aja Mas Victor. Ayo berdiri nah. Berdiri nah. Ya, bocah kok sak cuke lutung. Lho, piye to koyo mate Allah kok. Malah kaya ditindik barang kupinge. Ya ben sangar galanu. Malah munggah kelan dayamu ki to, Pak. Monggo Kang Mas. Apa mboten Mas Victor? Rokok membaca ya apa-apa. Napa? Bongone sambungan dalu apa mboten? Mboten apa membaca mboten apa-apa. Mas, Dalam gak nekoni aku arep ning ndi? Mbak Mano badhe tindak pundi? Malah badhe ngon kucing iki. Kucing kok rambutnya dawa. Dosa. Ya kucing anggora. Oh, aku ya. Iki nganggur. Kowe tak tok maning anu Mas. Pati sida paksa tak tok maning aku Sri Kandi. Wah, piye kanthi to? Lah sapa? Sri Bobo. Kowe kok iso gandrung aku dhuwit kok gare paling tak wehne kowe kabeh. Lumayan lho duit to. Lumayan ya. Aku sih pokoke apa ki jenenge tok sawaran iki tak ndum-ndumne ben kok. Cakepane Mas itu. Aku temono Mas. Lho, foto. Aku temono. Kok iso? Lha gedhok ora. Ya ora. Oh Iya, iya, di bawahnya ya, ben-ben sik cakepane Mas, mboten apa. Di gandrung ya Mas Victor. Victor iki kon guri kaya kuyang ya. Rambutnya dawa. Punyang, Nek kaya kuyang. ku yo handel niku. Lah, iku. Alah kok kami. oh sik to. Iki tak lagi tak tekan utang iki. Iki yo ngenyek. Sindek kok tatan utangi kok ya enek. Lah apa? Ora kan ya. Ora ndelok kok. Iki lho. Walau gula loro. Lah iki beras terus kental. Malah bu. Yo. Sing tak sambung mati dalu pambutan sapa jenengan? Panggilannya. Oh, kok delok ngecek HP ku barang yo pambutan SMA. Oh alah kene HP to. Wis masuk transferan lha. Ora enek ora transferan. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Agamis. Agamis dek Kristen. Dulu. Yo. Emanipun Ya. Yayi ponakami. Tangane ta. Itu ora tanganmu. Lah iki sak kempol kuwi Mas. Lho padha iki. Oh alah. Ya tangane. Nek iki yo wis anggap penak.
Ya. Nah, apa nih toli aku coba aku. Saya kok langsung judul Jawa. Lah, ada orang ini kok. Kayak anu Jawa Peter kayak aku sing ini dari situ ini. Bulanan. Ya. Terus Pomo turun so. Wes. Iki lambemu kok apik. Iki apa nih? apa lagine napa nih yu? Iki piye? Tak kira kuku. Kuku ate mengono. Ya. Pomo turun soning kang Satu iki. Kanggawa Kayak yo melo deh aku ini apa ya? Ora baca, ora baca apa mati yang belum banyak. Terus. Sak mana ki aku digandrung ki ya. Lungguh ning pangkuanmu kelo. Nah, ya. Wong aja ora rejek bae. Piye? Apa? Aku kok metu wong lanang iki tak sembung genter. Wong lanang kok iso sembuh genter. Rumah kali dulu pelem mau lho. Oke di aku kan biasa dilunggone iki nak blok ngono. Lah iki ora yo plak. Cilik men. Ayo enak iki, kok dari dewi. Terima lawan. Terima nih. Yo. Kok dan iki apa? Bisa makan di kapok. Ayo Nek lah. ini mau wedok sampe gedine wong lanange sakmono kok ya. Ora apa-apa saya. Udah bukune jinggane. Besok, oh tekan di. Oh ya. Ini lho didelok tapi. Belajar, Murid belajar. Wong ayu. We apa? Kowe apa? Ayo uyu. Ayo asu. Ayo. Ayo. Belajar sing tenan terus hari gurune lho Sama kamu. gurune. Iya, Bu. Oh iya. Nah, terus Tres. Omain di mana gowo. Iki lho sudah bawa ora kok. Wong ah. Kok aku kok dudul. Apa krasa? Pasti. Yo. Wong heru iki dudul iki gak krasa. Lah apa penyebabnya? Wis dol. Awur wae. Wong ayu rocet wae. Prandene maksa syukur. Ya, ya. Jebol nimas uga ya budi. Masalah Ayo to sambung rasa. Sing tekon ndi to? Ayo sik nganggo ngaji. Kuwi. Lah, Wedan. Tiktok gila iki. apa? Kok tidak tulisan ini iso numpak iki lho. Ayo enak. Ya bayangno. Demak nil. Apa? Victor iki besok iki gambarane nek mama ya ngono. Kok tumplik. Pak lombok numpak tahu. Yo, heeh. pesek rupolamu iso guyu. Ngomong yo, ben ora ngono kare. Ayo to sambung rasa. Engko Mas. Nanging wanci telu. Ngene lho, itu mengambil ngene. Allah. Apa kok Lah bawa kok ngarire lu dikir. ya wong kono ki ben perso nek sampean ki maca lho. Kono ki ya perso ngono lho. Aja kur ngene tok. Kono ki ya penonton, kene penonton, kono ya penonton. Nah, nah adalah. Nah.
Nah, menika lak aku batu iki. sebenarnya setel kok nek sama aku dhewe. Iya, iya. Banget. Laku. Mana. Kalau juga anak. Woi, duri. Kok dudungin lagi. Tilang lagi. Nah, tapi cilik iki pentil iki. Ya, ayo Kang. Pan ono ingkang rubeda Nun patresna nadyan mung srana piranti gambarmu uga
Kenapa yang dalu menika sangat antusias warganya, ya Allah, sangat baik sekali. Kok ngono Mbak Mano? Lama sampai sekarang masih full. Masih full. Mbak bila pakai wonten pangundutan lagu monggo nggih Bapak Ibu. Iya, heeh. Sing sebelah niku nyuwun lagu napa? Guleng iki ya. Apa to Mas? Guleng kuwi lho. Oh, gucine guleng. Kok bucil. Oke, iki guci kok wong to? Wong. Kae suara apa? Kae sore deh mantap. Ayo nonton. Ayo nonton. Nonton apa? Nonton becak. Ayo nonton. Saya kira nonton Ya, Mbak ke, Mbak. Ya. Indah kaya Makasih Mbak Mano. Terima kasih Mas Victor. Nah, ini saking Pak Lurah kuwi tak ndung, Mas. Iya. Oh, kene iki lho, kene lho ngadeg kok. Tadi dhuwur seh. Nah, iya. Apa lagi iki lho duwite kok Duwite ngono. Iya. Nah, iki lho dari Pak Lurah. Pira kuwi to? Iki 50. Gelem ora? Gelem kok. Iki pira? 50. Ki 100. 50 karo 1. 150. Ya wis tak kon ngitung kok. Iki lho kok ya. Makasih ya Mbak Mano. Mas kok. Napa? Sik sitok manurutane. Apa? Bajing loncat. Oh iya. Lah iki urung jaket. Ayo. Cek bajing loncat. Baju cek 150 saya ya pas. Ini lho. Masalah. Oh, kucing kurang kuwi. Nah, masuk pulang. Kuwi wajib kuwi. Macet. Saya nyanyi bajing loncat pamurutane Pak Lurah. Ayo masuk lah, monggo. Ayo nah. Nek bajing loncat yo Banyuwanginan. Pintar Joko Wong ini ini potensi lokal. kandhane menika anu panjake Astabrata ora gemen-gemen. Ora gemen-gemen. SMKI STSI. STSI, SMK, STM. Nah, STM niku sekolah tanpa mikir. pokoknya panjake Mas Akbar iki cuma saya pateni. Oh, orang. Tapi sing iki kok urung. Sida mboten niku. Sita, monggo Mas Jempon, ayo berdiri. Banyuwanginan apa bajing loncat, Bu? Lah yo. Bajing loncat kok Banyuwanginan. Oh, bajing loncat tak ini kok nggih. Suara terbanyak Mas Jempon ayo. Ayo. Cek 1. Iki kok sampean bar munggah kan langsung nyimpeng ning kene dadi pas kok. Pas kok ya, Mas? Pas lakon. Heeh, Ya, Mas. Monggo cepatnya, Mas. Bajing loncat langsung. Iki cek spot. Oh, cek spot. Cek spot. Nah, mereka tepuk tangan kagem Mas Jempon. yang mulia. Iki perlu di DP dhisik. Oh iya. Ojo di DP Mas. Lah kok iso? Ning ndi ge 100 ya. Enggak ya. Kok nek Pak Lurah utang duwite Pak. Mau wis Oh wis dhisik. Iki tugasnya apa tuh, Cek? Joget. Oh ya.
Ki mau spotnya saku. Oh iya. Spotnya nih Mas Kokono. Ayo. Pemanasan. Tepuk tangan, tepuk tangan anak-anak, tepuk tangan. Yo. Yo. Ayo. Bajing loncat saya ditayuk tuh. Nggak bisa. Jangan mas, tukang ekor nomor. Desa. Ini contoh. Oh ya Victor ini masih juga ini. Ini. Sambut ini no. Mana sih? Kiri mas, kiri. Nggak kue kilo. Victor corona. Victor corona mas. Nah, iya mas. Ya. Kenapa bawa dulu sini gulung itu? Kita kan pakai ini Nah, mangga ya. Belajar. Yang lu punya kayak baju loncat, yang lu pitik-pitikan. Wah, banget. Wes ayo jangan bangun beda-beda. Oh iya, sing kiri kok. Wah, sampe tak bersepot tok. Yo. Ayo, Mas. Mau langsung kiri ya, Mas? Iya.
wis mbokan samane pun. Sangu ora. Sani aku Mas. Wis makasih Mbak Mano. Sama-sama dari Pak Lurah. Dari Pak Lurah. Ya. Tak nutup kelakon sih ya. Monggo, Mas. Sering bener kanca-kanca. Iya. Nutup kelakon. Romonitis. Dibacutke luwih dhisik. Muga-muga lakon romonitis bisa kanggo angsal kabecikan, katentreman, kebahagiaan. Satemah desa Talang Angkon